Pun itu terang sing masalah boten tegang. Ini rumono tenan ini masalah boten tegang iki penting ya. Masalah sedekah kok. Kalau ceritani kronologi ini masalah sedekah. Wa minhum mayalmi juga bersedekah. Orang munafik itu selalu mengkritik Nabi dalam hal kebijakan pembagian apa? Sedekah. Kalau sama munafik nyalahno Nabi terus dalam hal pembagian apa? Sedekah. Kalau tak cerita, kalau sebagai ulama tak cerita. Masalah ngelola manusia pancen paling angel. Nggih, ngelola manusia pancen paling angel. Kowe nek ana wong melarat mbok kei terus mari manja, mari ngelaman. Gak mbok kei kliru, wong melarat kok ora napa? Bagus. Ini kalau tak cerita masalah kontroversi. Rasulullah gak ada adat ngeten. Misalnya kula dituani Mustafa. Saurip-uripe cah iki ngaji kula. Padahal ora tau tak kei dhuwit, ngaji terus. Terus wonten santri anyar lagi biro ngaji tak kakek dhuwit. Lah mesti sahabat kan protes. Lho padha-padha ngakei dhuwit ane santri sing kawak iku ngaji lagi biro kok dikai napa? Lah Nabi dia Mbak sebagai tokoh sering punya sikap yang secara lahir kontroversial. Napa kontroversial? Akhirnya sahabat banyak yang protes, ya Rasulullah. Bagaimana Anda tidak memberi santri yang lama, sementara santri yang baru jenengan kasih baik? Jawab Nabi, saya ini suka mengasihi orang dan pemberian saya itu menyelamatkan dia dari neraka. Maksudnya ternyata itu yang disebut mu'allafati napa? Qulub. Wong ngene iki senenge kiai perkara dikai jajan dikai dhuwit. Nah ora ya rapati sementara sing koyo musuh waru ben ora dikai apa-apa wis seneng wani mati. Ya ben wis kadung ikhlas terusno ae ora arep-arep. Kok malah ikhlase batal, paham? Ikhlase mari napa? Lho niku kula gadah cerita. Gadah cerita otentik. Niki kula tak cerita. Ben sampean ngerti ilmune dadi tokoh paling berat tak ngadepi niku. Kanjeng Nabi niku tiyang Mekah, saurip-uripe teng Mekah. 13 tahun sause teng Mekah gagal mergo dihujat terus pindah teng Madinah. Ditulung tiyang napa? Madinah. Ini disebut tahun Hijriah. Teng Madinah 10 tahun Nabi sukses luar biasa. Akhirnya penduduk Mekah sing dhisik gedeng Nabi saiki Islam, termasuk Abi Sufyan, presiden napa? Mekah. Presiden Mekah niku Islame badha fathi napa? Mekah jenenge Abi Sufyan. Barang tong Madinah harta melimpah dari woni mana ana penduduk Mekah nabinya ke iku wedhus nganti 100, 200 wedhus 100 wedhus. Lah sahabat Ansor di wedhus kurusi ta ora dikai. Lho niki kisah nyata sampean delok teng riwayat Ahmad. Akhirnya sahabat Ansor sing nom-nom gluneng. Jenenge wong ya mihak asal usule. Maksudnya wong ya Kanjeng Nabi. Padahal ketika sahabat Ansor, wa suyufuna taqturu min dima'ihim. Pedang-pedang kita itu masih basah dengan darah-darah wong kafir-kafir itu. Lho saiki Islam lagi rong dino sampai Nabi dimanja kayak begitu. Walhasil itu salah paham itu terjadi. Akhirnya Mbak Nabi diceluk kabeh. Sahabat Ansor disuruh di tempat tertentu. Sahabat Muhajirin badhe derek masuk kados Abu Bakar Umar. Karena terus sampai Nabi dilarang. Selain sahabat Ansor tidak boleh nopo. Mas. Lalu pidato Nabi paling dramatis dan itu saya tiru sampai nanti saya meninggal. Kulo tiru. Nabi pinter oleh ngandani ngeten. Apa betul? Kalian ngomong demikian, iya ya Rasulullah. Bagaimanapun itu tidak adil. Bagaimana kita yang bela jenengan tidak pernah jenengan kasih apa-apa. Sementara mereka yang baru Islam jenengan kasih banyak. Mereka ngomong Mekah niku sakwise Islam orang Madinah. Jaluk upeti be Nabi. Mereka dianggap sana. Abi Sufyan pernah pakde, Pak mereka dianggap napa? Nabi oleh pidato sing terkenal kuwi hafal. Teke persis ngene. Amatar dona ayarji annas bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong-wong suwarene iku senenge wedhus mbek unta. Mergo suwarene kepentuk dunya tak wedhus tak unta. Mereka kembali nggawa wedhus nggawa unta. Aku ra gak melu. Kowe balik nggawa aku. Wa tarjiuna antum terus aku sahabat Ansor do nangis rodina ya Allah rodina. Mulane usirine kena apa Nabi disarekno ning Madinah. Nabi tiyang Mekah disarekno teng Madinah. Mergo wong Mekah rono ora goleki Nabi, golek wedhus sampe unta. Sementara wong Madinah mau entuk Rasulullah, akhirnya Nabi disarekno. Akhirnya wong Madinah wong Ansor kula rido saurip-uripe boten jenengan sukani napa-napa.
Tapi malah untuk berarti sinten Rasulullah. Ini wa amal tardona ayarji anas bisa diwal bair wa tarjiuna antum birus. Lan kula dadi kiai, baik kula sing seneng-seneng ngaji ngeten. Kula kan ramah teman-teman mau senenge pas ngaji ben ngaji. Ora usah seneng kula perkara tak sugoi kopi teh mana repot. Biasa seneng ngaji kok saiki medun pakat mau trimo seneng teh. Malah turun tan. Lan kula paling ra seneng ditamoni tiyang sing seneng kula ngaji mboten seneng. Wong biasane senenge perkara ngaji, malah saiki seneng perkara mangan. Ini medun apa? Pangan. Medun apa? Pangan. Itu kiai harus berlatih menjaga energi ikhlas itu harus dilatih. Karena orang itu pasti pernah bodoh. Artinya bodoh ngeten ya. Kiai-kiai yang dulu kita khidmati, apa lunga ora di duwe, apa tuku susu anake ora di duwe. Iku nek wis tuwa ora do sugih blegedu. Paham ya? Nek wis sugih blegedu level Jakarta duwe mitra. Iku kelasé mangane kongkoe-kongkoe ning restoran. Lah sing derekno tetep kere. Iku nak mbok latih ro duwe, malah latihan ora ikhlas. Lan ikhlas ora usah batal, paham? Ikhlas ora usah nopo? Paling ngeri kalau ikhlas batal itu ngeri. Lha kan Nabi gak ada ngoten. Sahabat-sahabat yang punya reputasi ikhlas, kayak Abu Bakar, Umar, sahabat Ansor, mboten dikasih apa. Tapi orang-orang Mekah sing Islame anyar dikasih banyak. Itu tes-tesane amal tardo nak yarji annasu bis sati wal bair wa tarjuna antum napa virus. Akhir orang-orang soleh kados Ansor Muhajirin untuk Kanjeng Nabi. Gini ku Kanjeng Nabi akhirnya disayakno teng pundi Madinah. Wong Mekah tetep untuk dunia nganti saiki kelakuane ngono iku ono silsilahe. Di wong Arab sing saiki turunan wong Mekah sing dhisik bareng Islam njaluk wedhus njaluk on. Pak, jadi kalau kaget atau budik juga kaget. Iku mono turunane wong-wong sing sakwise Islam njaluk wedhus ben apa? Sementara Madinah mboten. Sampeyan tak critani geopolitik. Kanjeng Nabi nganti wafat teng Madinah. Abu Bakar jadi khalifah di urip teng Madinah. Umar urip teng Madinah. Ndak ada sahabat yang mau kembali ke Mekah. Akhirnya ulama-ulama katut-katut, buat enten ulama sing urip teng Mekah. Imam Syafi'i, Imam Malik urip teng Madinah. Mulane Mekah mboten nate gadah tradisi keulamaan. Nggih, Mekah niku mboten gadah tradisi keulamaan. Tahu-tahu dikuasai Wahabi. Mulane wong kok Said Muhammad disempar-sempar ning Mekah. Ojo kaget nek Mekah ra tradisi keulamaan. Mergo mulai dhisik sangka Rasulullah sampai sahabat ora tahu ana sing seneng manut napa Mekah. Termasuk ulama-ulama besar kata Imam Malik, ini betul kurang temu kan? Nganti kabudut tunggu di Medina. Imam Bukhari itu wonten masjid Bukhari, kita pinggir masjid Nabawi. Uripe ketemu di Madinah. Sehingga tradisi keulamaan teng Mekah terputus. Sampai sama itu. Jika sampeyan golek hadis teng Mekah, golek ilmu teng Mekah kan ilang. Sing ana pasar sen iki. Mboten enten ulama. Jadi ulama atau Mekah pendak haji mau, badan itu doang tentang Medina. Jadi ini cerita nyata. Jadi sampai nopo kaget, kenapa Mekah yang induknya Islam tapi tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia. Wong India di tradisi dhewe kados jamaah tabligh. Neng Indonesia di tradisi dhewe kaya NU Muhammad. Dia jadi Islam sak donya aku yakin Mekah ku ini. Tapi ikhwale ibadah bali lo kabeh. Ora ana sing anut standar Mekah. Ulama tak dunia, balik lo kabeh, betul sitok kabeh balik lo. NU balik lo urusan kunut, wis roh Mekah ra kunut tetep ae ku. Muhammadiyah balik lo perkara tarawih, wis ngerti disuting 20 rakaat tetep ae balik lo walon. Jadi NU balik lo kunut, Muhammadiyah balik lo tarawih. Lho niki tenan. Lho enggak Bu. Kenapa kok wani balik lo? Mergo tradisi ulama di Mekah sudah punah, sudah napa? Punah. Enggak punya tradisi keulamaan. Dulu gak ada sanad. Dulu saya Mahfud Atur Musi, orang termasang alim. Saya sinten Mbak Umar Nawawi Banten. Terus sinten saya Mbah Khalil Bangkalan itu enggak ada yang terasan di Mekah. Termasuk wonten petisi Nahdlatul Ulama zaman Pangeran Syarif itu isinya ya protes. Ben sampean ngerti. Karena apa? Karena dalam sejarah Mekah itu tidak sempat dibina Rasulullah. Mergo Rasulullah 13 tahun di Mekah gak sukses, gagal, amen diteror terus. Ning Madinah sukses, bareng sukses ora balik teng pundi? Mekah.
Mulane bareng Kanjeng Nabi badha Fatih Mekah ini ben sampean ngerti ya, badha Fatih Mekah Nabi itu asik. Asik lungguh teng asli sofa. Asli sofa nurian tempat dalamnya Nabi. Nabi dalamnya sekitar asli sofa. Nabi itu asik badha Fatih Mekah. Asike Nabi sakjane mergo ngerti saiki Ka'bah iku ora dikelilingi berhala. Nggih, mergi Ka'bah pun mboten dikelilingi napa? Tapi sahabat Ansor sing daerah Nabi curiga. Amar rajul fa'adrokat ghurafatun fi ahli wa ulfatun fi ashirati. Jenenge wong mesti kangen kampung halaman. Jangan-jangan Nabi gak gelem mulai. Mergo Nabi kita asik. Kita asik bersengkrama ketemu kanca-kancane pernah misanan kados putrine sinten? Abi Sufyan, ketemu Abi Sufyan. Nah, terus Islam mendadak terus. Mulane Fatih Mekah manjatola darah Abi Sufyan bahwa napa? Amin, terus dilindungi. Bareng kita asik. Akhirnya sahabat Ansor komentarnya mirip. Jenenge wong mesti luwih seneng kampung napa? Halaman. Akhirnya bareng ngoten Nabi nimbali sahabat Ansor. Apa betul kalian ngomong demikian? Iya ya Rasulullah. Akhirnya terkenal al-mahya mahyakum wal mamat mamat. Aku urip mbek kowe, aku mati ya mbek kowe. Jadi ada garansi dari Nabi mesti kontuk. Mergo al-mahya mahyakum wal mamat. Lan saiki nek ana kiai ra konsisten ora niru Nabi. Nabi napa konsisten. Lho kiai dianggap pejabat, iki mergo duwe santri sing samina wa atona. Sing cara partai politik dianggap konstituen. Lho bareng diwongno pejabat nak jagoan pejabat asing mek santri saiki ora asik. Iku jenenge kacang iki lali napa? Kowe dianggap wong mergo kiai, dianggap kiai mergo duwe santri. Nek jagoan santri ra asik ora entuk. Tapi kayak diwangno pejabat perkara santri. Perkara makhluk-makhluk ora jelas nih. Lah tapi kok nek kenal pejabat mesti luwe asik jagungan mbek napa? Nang pejabat kuwi enak, Pak Yai mau makan apa? Mau beli tiket pesawat. Padahal jagungan mbek santri. Kenapa dong mulai? Sampe telah. Tapi asal usulem iku habis atem, paham nggih napa? Mulane kula mbek modern nang paling asik nek pas ngaji. Kok tak anggap ora kacang lali napa? Niku akhire Kanjeng Nabi dawuh al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Akhirnya Nabi balik ke Madinah. Bareng badhe kondur ke Madinah Nabi meriang kudu gerah. Dulu wonten hadis sahih sing kula tiru tenan. Niku Nabi dawuh ya Allah, inni a'udzubika an amuta fiha. Ya Allah lindungi saya sampai mati teng. Aku kan dendame dong. Ya Allah sampai kalau mati teng. Mana saya cerita kok kena apa Gus Ba iku kok dingin-dingine mbek kaji rasa melok-melok bener banget. Rasa melok napa? Nah, nek seneng kaji nggih monggo urusan. Nek kula seneng kaji Nabi. Numrian. Akhirnya Nabi disebadari pangeran sempat sehat, akhirnya sakit langsung tembudi. Medina sampai wafat. Sampai nomor wafat. Mulane terus terkenal al-mahya mahyakum wal mamat. Mulane dalam sejarah wong Mekah sing manen donyane Islam. Ke zaman Nabi badha Fatih Mekah sing manen ghanimah wong Mekah. Nganti saiki sing manen kaji ya wong Mekah. Adol kaji ngadol dhuwit triliunan. Lha wong kabeh ya nek tok wis sugih pemenang Mekah ngono wae. Jadi Mekah itu iso sugih barokah adol kaji. Kaya mbah-mbah iso sugih barokah ghanimah. Pak. Kowe gedhe ngomong Mekah yo aja tapi seneng ora oleh. Pokoke biasa-biasa. Yo tenan kula lah sebagai orang yang sering baca sejarah wis dendam. Nggih napa? Dendam kok kemprong aturan. Ngono sanate angel ora karuan kaji. Yo masalah vaksin meningitis. Niku ora wis jelas ana unsur babi. Kamu lihat memutusno rawani tak kok Mekah. Lah Mekah wis biasa kerja sama mbak Amerika. Jape nek ndak apa-apa. Tegal suarane ada-ada muni apa? Lah nek muni ndak apa-apa ora usah muir ana ditelepon nek muni ndak. Parane ada-ada tetep ae muni ndak. Ndak apa. Ini ora kaget wong sejarah ya wis ngono. Mantus sama. Ulama juga tenan kekerasan sing teng Mekah. Terakhir ya Habib Zain bin Semit ya. Habib alim saking Bogor sing alim ngurus urip-uripe niku nggih uripe teng Medina. Mantus sama. Lah ulama kalau ini cerita, sahabat ini ben sampean ngertos. Sahabat kados Abu Dzar, kados Mu'ad. Niku era Umar ra kathah butuhan.
Ini rumah tenan. Era Umar kata nopo? Futuhat. Umar niku dakwaipun futuhatipun ngantos Eropa Timur, termasuk Azerbaijan, Tajikistan. Niku sampai Eropa Timur. Termasuk nglahirno daerah Bukhara sing akhirnya nglahirno Imam Sinten. Niku era Umar. Umar sebagai Amirul Mukminin teng Madinah iki sempat saate mek sahabat-sahabat sing sakniki jauh dari Mekah Madinah. Niku sing sampai teng Eropa Timur. Ditakoki Ibu Umar. Hei Abu Dhar, para sahabat, kowe ra kangen Mekah. Wong kowe dhisik-dhisike wong Mekah. Jawab Abu Dhar. Aku ning Mekah paling banter ibadahku tawaf. Paling banter ibadahku tawaf. Nah aku ning kene nyebarno Islam. Piye wae ciri utama Nabi nyebarno apa? Islam. Banyak sahabat, ada yang ke Cina, termasuk yang kesasar ke Selat Malaka, akhirnya ke Garut, Sumatera Barat. Makanya banyak sejarawan yang meyakini Islam teng Aceh itu bareng periodenya Sayyidina Ali, paham ya? Termasuk Islam teng Garut. Lan wong eno meyakini ya dening Panjalu dari muridnya sinten Sayyidina Ali. Kula ora malah-malah sing niku. Sing Garut kula termasuk yang setuju. Nah, sampean malah ditujoni sing temudi. Panjang niku urusane sampean. Aku pokoke sing Sumatera Barat iki lho. Matane kita prakeh kula lho. Dadi lho boten iki kula tambah percaya bahwa teori yang di kitab itu benar. Misalnya yang ditulis Ibnu Battuta atau yang ditulis yang terkenal sinten Ibnu Khaldun, napa Muqaddimah sinten Ibnu Khaldun. Iku ketok barokah ngeten. Barokah huruf Abu Dhar, huruf ulama-ulama. Mboten bali teng Mekah, mergo paling banter nang Mekah ibadah ra mung to. Niku ketok barokahnya. Uni Soviet, zaman Uni Soviet itu kan komunisme sebagai ideologi negara. Ateisme juga sebagai ideologi negara. Mereka dikooptasi oleh sistem yang komunis yang ateis. Tapi bareng Uni Soviet pecah, itu langsung menjelma sebagai negara apa? Islam. Iku nunjukno Islam wis mendarah-mendaging. Wong dikooptasi puluhan tahun oleh negara. Ora terima oleh wong sugih, oleh negara. Puluhan tahun dikooptasi oleh negara, kok tetap Islam taat. Sekali negaranya hancur, langsung mendirikan negara. Iku baru kayak sahabat sing gak gelem tawaf, paham ya. Sing gelem balik ning Mekah mau nikmati napa? Tawaf. Lan iki dadi wong Islam yo nak ben kaji pisan ae. Kowe nak tepak. Ora tepak jihad mawon, maksudnya mulang. Paham ya? Bukan aku bom bunuh diri, rajo tawaf, rajo jihad. Paham ya? Mau mati. Lah kula termasuk ulama. Kula sering, kula boten sombong, kula sering ditamani kaji sing seneng kula juga-juga. Gus kula kaji gratis. Tapi ora kaji 30 juta. Atau bagaimana aku tak go tuku Quran, tak kirimno ning timur-timur tanti tak koni mulang. Wong pengine kula kaji, ora ora gelem, Pak. Ulama kok kaji. Nah, sebenarnya ada tepat di dua yang kaji, ada tepat ya wes. Nggak kalau saya, umpama kula wonten yang sugih, ngekek duit kula 30 juta, kan nggih kaji, ambek kan nggih ngembangno Islam teng daerah terbelakang. Kula mesti nilai sing ngembangno Islam teng daerah terbelakang. Karena saya ulama. Ulama ciri utama tugasnya adalah membacakan Quran, mengajarkan Quran. Orang Quran ciri utama ulama tawaf mboten. Lho, mboten kuyon di kula tenan. Ciri utama ulama tenggen Quran ya Rasulullah yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab apa? Ciri utama ulama itu membacakan ayat-ayatnya Allah wa yuzakki. Ora ono Quran cerita ciri utama ulama itu tawaf mboten. Kulo mboten gedeng kaji mboten, tapi padha-padha nilai. Nggih kulo kapan-kapan nggih kaji. Kulo nak cerita tentang santri-santri aku kaji kepeksa ditetir di dhuwit. Dadi yo kaji tapi kepek. Kok nek di dhuwit diwajibno napa? Kaji. Kulo saiki utang jasa. Jadi barokah Islam teng Eropa Timur termasuk teng Uni Soviet. Niku barokah sahabat sing ketika difasilitasi umat disuruh kembali ke Mekah mboten purun napa? Mekah. Akhirnya mereka meluaskan Islam di penjuru dunia. Bareng jadi Samarkandi kan nglahirno ulama-ulama besar kados Imam Bukhari. Samarkandi nglahirno bapak Sunan Ampel, Ibrahim napa? Asmarakandi. Akhirnya Asmarakandi tenggene Tuban. Asmarakandi kalian desane bapak kula namung 3 kilo. Bapak kula asli kawasan niku. Nglahirno Sunan
Ampek. Sunan Ampek lain Sunan Bonang. Baru kayak Islam ning Eropa Timur, baru kayak sahabat sing ora kepengen to. Wah, waran provokator awak. Lho kula niku sing ngaji kula tengene Bojonegoro wis biasa kelompok kabeh iki biasa. Nah kalau tiang-tiang sajane Gus Bayu ngrugekno aku, tapi tangan-tangan yo bener. Mergo dene sadar. Wong piye wae aku kabeh iya ya dagang. Apik ya kok jujur ya kowe kok apik waras ta ngene napa. Lah kowe kok apik jujur. Bagaimanapun yang unsur bisnis ya ada bisnisnya. Ora usah kok ya oke itu baik. Cara kula ada kabeh itu baik, mergawe ya baik. Tapi kalau semua umat digerakkan untuk senang haji itu salah. Kewajiban Islam tidak hanya haji, kewajiban Islam termasuk menyebarkan apa? Kulo bolak-balik matur teng ngaji niki tempuh diikuti kulo bolak-balik matur. Kulo niku sering kan lepas haji tangga kulo. Mun mulai nyai 2005 nganti sakniki tiap tahun kulo tukang lepas napa? Nggih kulo nak pidato wis standar. Nggih sing haji ini jenengan haji niku ibadah. Ibadah ini mboten haji mawon. Sampeyan melarat sabar nggih napa? Ibadah. Kulo kiai mulang nggih napa? Ibadah. Tiang sugih ora kelar kaji sedekah nggih. Ya mungkin ibadah haji ini bapak ini ditampa pangeran, kami mungkin ibadah jenengan sing di luar haji ditampa napa? Itu toko-toko seneng tak terus sing haji dak ya gede. Dari sing haji gak ada napa? Gede. Lupa. Saya niru Rasulullah. Rasulullah itu kalau ditanya ya begitu. Ada orang miskin tanya, ya Rasulullah itu orang-orang kaya bisa haji, bisa sedekah. Lalu kita yang miskin gimana? Dari Nabi, inna bikuli tasbihatin sedekah. Maca tasbih ya ibadah, maca tahmid ya sedekah. Jadi kita harus terbiasa memposisikan seorang muslim semuanya berpotensi ibadah. Ojo pepe sing nyangoni kuwe sing ambek berangkat sampean ngelem. Wal hajjul mabrur la salah jazaa'un apa? Lah nek masalah hajjul mabrur la salah jazaa'un jannah mangko la ilaha illallah ya kolal jannah padha luwe murah malah luwe napa? Loh, iku hadis BRI. Lho kula biasa lho ngomong ngeten di depan jamaah haji. Sing haji kula omongi, enake kramat kan yo ora gelo lha. Sing haji kula omongi pancen wonten hadis al hajjul mabrur raisa lahu jazaa'un ilal jannah. Tapi nggih wonten hadis mangkola la ilaha illallah ya dakhalal jannah. Dadi kudu jelas. Paham ya? Lah wong larat sing teng mriki sedanten wis sekolah la ilaha illallah kabeh. Ya dakhalal jannah. Padha. Lho soal ambil duit sampean haji, kula janji. Kula tetep haji. Tapi ora perlu mbok tangisi iki biasa mawon. Jadi kalau sampean nak haji ke cerita, kula wingi-wingi berhubung teng pondok ibadah kula mulang. Saiki ibadah haji ibadah kula to. Selesai. Jadi jelas. Jangan katakan kalau sekarang saya ada haji tidak ibadah. Saiki ibadahku yang mulang. Yatlu alaihim ayatika wa alimul kitab napa? Wa hikmah. Lha kula niku takoki santri-santri kula teng Mekah. Niku kula tawaf di Baduri. Kula namung pisan to. Santri-santri kula, Gus, mboten umrah malih ta tawaf malih. Campem ulang kok kontok. Kula niku beto kitab Bukhari tenan niku. Akhirnya murid-murid Sayyid Muhammad tak kata sing riyen ngaji kula. Nggih pun Gus ngaji Bukhari mon beten ngaji. Jadi kalau dengar dalu ngaji Bukhari teng pinggir kata iki ngaji. Tapi gue rasanya gitu, karuan ngaji be ulama. Kulo itu perkara utang jasa. Islam nyebar teng timur, teng putih Eropa Timur. Niku baru kaya sahabat sing boten enak apa balik teng Mekah. Mergo jare aku balik nang Mekah wis santai, mergo Mekah wis Islam kabeh, paling banter aku nikmati tawaf. Sementara aku ning kene iso nyebarno napa? Lalu baru kaya termasuk tok Imam Bukhari, tok Samarqandi, bapaknya sinten Sunan. Do pindah ke Gujarat, di India, sesuai Temangsang do Tupak. Terus lahir Sunan Bonang di murid Kalijogo, Temangsang kok Yogyo, Kejawen. Kok tuh Joko Tingkir barang niku dadi sampean-sampean iki. Tapi ku baru kaya sahabat sing mboten to. Paham ya? Bukti nyata ini ngoten ya. Kalau tidak saking tuanya, enggak mungkin ketika Uni Soviet bubar langsung jadi negara apa? Islam.
Saking tuane sehingga Islam sudah mendarah napa mendarah. Nah Islam anyaran ra mungkin duwe nyali nggih negara boten mungkin. Iya to nggih. Malah nek kula nyuwun nggih nek sing video iki nek haji monggo, tapi ora usah didramatisir. Kiai ini ora usah dalil berlebihan. Fadilah haji ngene-ngene dosa wae di sepuro dosa. Nah masalah dosa di sepuro hadis ora iku to. Wong sing lucu ya dosane di sepuro. Akeh riwayat hadis wong sing mlaku ning masjid niate salat tok ya dosane di sepuro. Ora haji tok. Wah tak interupsi tenan, ana kiai pidato nglepas haji berlebihan tak interupsi tenan. Nek ngen kula rawani tenan. Ngadepi kula rawani tenan. Wah mboten wani. Apa meriang to. Oh buat wani, orang rawani tak jamin. Nah kiai sing kan nglepas mboten wani. Ngono kula mesti mboten. Jenenge mongkes. Kula pidato ning gelem ra gelem pidato kuwi ngoten. Kita udah boten kapok, nganti saniki sik kula. Nggih, senengane kula. Nggih, makan kiai-kiai sing pinggir kula awas kena pidato ngelengkapi berlebihan. Coba ya, kita ini kok yang adil. Dari awal haji kan nomor 5. Sing pertama syahadat, sholat, zakat. Dan mayoritas umat Islam itu melakukan sing nomor 1, nomor 2. Yaitu syahadat sampai sholat. Lu nomor 1 loro ora tau mbok elem sundul langit, sing nomor 5 kok mbok elem sundul langit. Itu perkara order tapi piye. Lho nggih to. Ibadah syahadat sholat itu kelas meneh rak nomor 1 loro. Kowe ra iso ngelem, ra iso mujo. Sing ibadah nomor 5 kowe iso mujo. Gara-gara napa? Gara-gara order apa? Kalau nak pidato kadang ya tak terusno. Namun haji, mudeng Ka'bah niku jenenge tawaf. Mengke tawaf nggih wiridane nggih labbaik Allahumma labbaik la syarika lana napa? Labbaik. Nggih sami kalian wiridane tiyang Islam sing boten kelar kaji la ilaha illallah la syarika lah. Nggih sami. Mengke teng Arafah kesunatane nggih istighfar nggih sami. Teng mriki kesunatane napa? Istighfar. Sami ta. Paham ya? Lho, sampean bedino. Kok nek gone raudha kesunatane maca selawat teng mriki kabeh wong Islam nggih kesunatane maca napa? Sampeyan kelangan duit 30 juta. Misalnya orang Islam di duit 1 juta. Haji 30 juta itu ringan sekali. Lebih berat wong Islam ditedir duit ra tau di duit. Iku rido mek kodok dari pangeran luwe a. Tahu wong ibadah luwe angel ganjarane luwe gede. Lho nggih, kula lah perasaan kok. Kula ngomong kelar haji itu enggak merasa lebih afdal ketimbang wong sing ditedir pangeran melarat tapi tetap nopo sabar. Lho Syekh Abdul Qadir tokoh wali. Beliau terhormat, dikenal khalifah. Tapi tetap ngendikan al-faqirus sabir afdhalu minal ghaniyyi syakir. Wong fakir sing sabar luwih apik timbang wong sugih. Kowe ditedir juga kelar kaji paling banter kelangan 30 juta, sementara dia 1 juta. Coba kamu ditedir miskin. Ngadepi bendina ora diblonjo lawang dijedher bojo, wah repote gak karuan, napa? Repote gak karu. Lha kowe nak rido swarga. Paham ya apa? Iku lho biasa ngomong ngoten iki biasa. Jadi nak ngelak kaji kula nu sing rumah pidato seneng sing ra kaji dibanding sing kaji. Wah, wajane wong gitu. Nggih boten maksud kula nu ben adil. Sing kaji karuan wis ape entuk nikmat roh Ka'bah, roh Raudha. Kok tambah-tambah? Wong kudu berlebihan over mesti napa? Sing sampe entuk nikmat ya keben ngape roh Ka'bah, roh Raudha. Saiki sing ning omah. Sing kire-kire napa? Ya kalau jeneng Allah. Kalau dibilang nggih haji, cuma kapan-kapan. Kita begini biasa. Cara kan pamit biasa mawon. Alhamdulillah kalau badhe ibadah mulang saniki variasi ibadah napa. Sampeyan nak melarat ibadah sabar. Nah sisuke dekane wae mawon. Nah sing ilmu ya mulang. Kalau nak mulang ora tau lagi. Itu yang dilupakan umat Islam. Piye wae pertama surat Quran turun, iku allamal insana napa? Mal. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sampai akhirnya allamal insan napa mal. Dan Islam abadi sampai sekarang ora barokah kaji, barokah wong mulang. Lho nggih.
Orang bisa melogika bahwa Allah itu satu, Tuhan itu satu, itu barokah wong mulang. Wong luwih ngagumi teologi Islam timbang Kristen yo barokah wong mulang. Wale kula niku kuwas kaya apa ae mulang niku. Kulo fanatik ya mulang. Yo kulo teng pinggire Ka'bah ketemu santri-santri nggih mulang. Mboten wak malih Gus. Campur ulang kentok. Iya. Biar jelas maksudnya. Nggih, sampai saiki ana barokah Islam tenggene Panjalu cara sampeyan jare terkenal ya muridé Sayyidina. Ah, murid urusan mulang ta to. Mulang. Sampai saiki ana kalimat tauhid sampai ke undi-undi barokah tiyang napa? Ben sampai ngerti peta napa Mas? Masalah. Mulane kanjeng Nabi akhirnya haji namun pindah. Dalam riwayat Nabi namun haji namun pindah. Tapi nak mulangi Nabi, wah jutaan kali ora. Sandalan-dalan apa mulang. Nabi haji namun pindah. Tapi nak mulangi Nabi, kowe iso ngitung jumlah mulangi Nabi. Kalau biasa sih, pukul ulit yang dia. Aku alhamdulillah belum mengkaji pintu. Wah, aku malah mulang aku sana yang mulang. Raja aku kayak, kue rafadilai haji wak baru kayak wong mulang. Saya kira wong awam roh nak haji wong rafadilai. Roh hadis al hajil mabrur kayak lagu jazao dilang. Iku senterang no topon. Senterang no wong mulang apa wong haji? Wong apa? Wong mulang. Mulane fadilah ulama dibanding liyane kok fadilah lintang ambek bumi. Mergo wong mulang ora ana tandinge. Mergo pertama sing awal Islam nggih mulang. Ya sing awal Islam napa? Sahabat tentang Rusia Timur, Eropa Timur, ngantos ke India, ngantos ke Indonesia. Niku baru kae mulang. Wong diajari tentang kalimat sodo, tentang cara wong Yogya sekaten sadaden. Iku baru kae wong mulang napa? Saiki wong mulai lali. Mulane santri-santri sing ngaji kula wis muarep lah mulang. Sampai Nabi dawuh bal liwa ani walau ayah wis sitok lah napa? Ulang. Mulang ini yang ngawal Islam itu mulang, mboten haji napa? Mulang. Sebab niku Nabi Ibrahim pas badhe wafat niku dongane Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim. Yatlu alaihim itu maknane napa mulang. Ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakki. Pertama kaji Nabi, jadi Nabi pertama ya kan mulang, ikra kan sinau. Engko nek sinau alamal insan napa? Malam napa? Ya, mulang. Saniki piye-piye gara-gara mulang. Kau seneng untuk promosi haji untuk kaji bolak-balik. Padahal kaji 40 dino, bener. Berarti artinya gak mulang bener. Aku boten kurang tenan. Kalau kalian sebenarnya haji ke paling gak terpisah. Umpama ping pindho sing ping pindho perkara baturi bojo kok anak ketasar wonten mawon. Nah umroh pancen teng riwayat Nabi 4 kali. Tapi 4 kali umroh kan bisa serentak to. Kowe nang Mekah rong dina sampe umroh ping 4. Kok mandi rong dina sedina saged. Lah enggak mangger ning hutan marang Cirona, wak sowak mupeng bariku sowak buale meneh, gudul meneh, buale meneh, gudul meneh. Nek gudul jare disunatong liwat tope sotok cara pegel. Jadi tahalule kok gorak karo. Enggak ta, wayu sanu imrarul Musa ala rosi. Perkara rambute gak ono wis disunatan apa? Ngliwatno apa? Payah. Mun ngatur kula kita terus sak mangke kita nikmati Islam sakniki baru kaya sahabat sing boten purun langsung teng Mekah. Niku kula gadah kitab asli. Kitab sing ditulis oleh ulama-ulama riyen sing nyeritakno dialeke Sayyidina Umar ambek sahabat-sahabat sing dikai fasilitas dikan wasul teng pundi Mekah. Boten kersa. Mereka tawaf ya wis tawaf, cara haji sak urip-uripe ning Mekah. Akhirnya baru tenan. Ternyata saat ini Joglo gede, ngerti sejarah, malah kagum. Uni Soviet itu kayak apa? Mengkooptasi rakyatnya supaya komunis, supaya ateis. Tapi waktu semono pas pecahnya banyak menjadi negara apa? Itu naruh dua rokai sahabat. Artinya saking tuanya kan, itu menunjukkan Islamnya saking tuanya sehingga sudah mendarah apa?
Begitu juga sahabat sing teng Cina. Kata sing teng Cina. Teng kepulauan Tingking nopo pundi. Mulane ketika Laksamana Cenggu nyamarno Islami, bareng lepas ke pemerintahan Cina mergo untuk tugas ekspedisi ngetokno napa? Islam. Sering gawe masjid Sampokong teng ngene Semarang teng pundi-pundi. Niku bukti bahwa Islam teng mriku saking kuali mendarah-mendaki. Sudah dikooptasi oleh negara, kena sistem militer yang nggak boleh ngetono Islam, tetap aja darah dagingnya apa? Islam. Ketika ada kesempatan keluar, ketok asli ini rupa-rupanya gak apa apa? Islam. Akhirnya Cenggu ora sida nyebar napa kerajaan Cina, malah ning ndi dakwah napa? Islam. Niku nunjukno, malah ning ngendikane sinten sing terkenal Waraqah bin Naufal. Dia adalah penulis Taurat, penulis Injil. Ciri utama iman itu tidak bisa mati. Cek kue zina ping 100, cek jadi tukang komunis cara lahir ping 100, iman itu tidak bisa hilang. Malah nih mahasiswa sing sekuler urip ning Amerika, sing beasiswa ini ke Amerika, ya tetap Islam, ya ora tau sholat, ya tetap Islam. Paham? Disake masjid ya tetap seneng. Wong kerusuhan sing tenggene Lampung wonten sing tondo kula ning ngene kapal. Lah kira tahu salat, ada orang ngenyek salat ra trimo. Lho kula ora tahu salat, terus ana ngenyek salat jo. Mbok wong dina ping 100 nek ana wong ngising nang masjid ya dijotos sinten. Lha iku ciri utama iman, paham ya? Lan kira usah kuwatir, mbek iman ora usah kuwatir, mbok wong e nuwak kala kaya apa. Iku asal duwe iman tetep memperjuangkan apa? Islam. Ya buktinya mahasiswa. Mahasiswa itu banyak cara berpikir sekuler modern. Kuliah di Amerika itu tetap Islam, di Australia itu tetap Islam. Malah juga masjid. Paham ya? Nah itu pula yang dialami Cenggu. Dia itu kena kooptasi militer, punya adat dina. Tapi ketika di ruang gerak dakwah, ketika keluar, ngetokno apa? Islam. Banyak cerita-cerita begitu. Lainnya Dawes yang terkenal bahasa Arab. Wa kadzalikal iman. Khina tukhol itu bahasa satuhu al-qulub. Begitu juga iman. Kalau sudah menyatu dengan hati itu tidak akan hilang. Lan kira usah nanya Islam sing pornografi, pornoaksi. Sing pornografi udah blogger udah sarang. Tapi imane ijek melane umroh kon dadi donatur para kafir yo gelem. Umpamane ijek iman. Tidak napa? Banyak artis sekarang jadi donatur masjid, donatur pondok pesantren. Baru kayak blogger dia duit gue infak. Sing diinfaki pondok-pondok apa? Pesantren. Mulane malaikate yo posing. Ya tapi itu iman. Ciri utama iman memang begitu. Dia tidak bisa hilang, tidak bisa apa? Hilang. Mana jogeman ngene wong Islam sing fasik. Nek ora takok, cara jenengan artis sing blogger piye? Ya blogger haram jelas. Dosa blogger. Tapi kok masalah ya ibadah. Kalau ada catatannya dewe-dewe lah, kalau ada catatannya apa? Lendan, kalau kamu meyakini nak blogger itu haram dan ditulis haram, kamu juga harus meyakini saat sholat ditulis baik, itu adil. Paham ya? Jangan kamu terus model kebencian, pas blogger kok hukumnya haram, pas sholat ya gogoraro, itu berarti adil. Wong Quran jelas sama ya ama miskola zaratin khaira ya roh, miskola zaratin sarron nggih napa? Ya roh jelas ana caratane dhewe. Pas jajan ning kafe entek 1 juta ya haram. Mau jajan nek entek 1 juta ambek nyabu, tapi pas dadi donatur 1 juta yo ganjaran wong pas ngamal. Buat ini karena sudah menjadi penyakit. Sekarang umat Islam itu yang sok suci itu mengkambing hitamkan kelompok lain hanya karena beda perilaku. Nah kalau bisa ana pengira. Mulane kadang maca Quran bulan belen. Quran dhewe nak nerangno hilaf, summa ila rabbihim marji'uhum fa yunabbihum bima kanu napa yamal. Pada akhirnya hanya Allah sendiri sing iso nyeritakno hitung-hitungane ngamal. Skore akeh ndi ku pengiran tok sing iso. Summa yunabbihum bima kanu yamal. Tapi kenapa kita sebagai manusia memaksakan melok ngitung? Melok apa? Engko ora pengiran, sampe melok apa? Paham? Ayatnya jelas, cuma ilawo imarjuhum, bayunabjuhum bimakanu. Ya. Aturan ini jelas, wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran gitu apa? Coba sekarang masjid-masjid di Jakarta itu donatur sapa para artis atau para setengah koruptor. Ya setengah, nah gaji resminya kan gak korupsi. Sing korupsi kan tak betane, mulai apa setengah.
Kowe ra iso darani koruptor tulen, ndak sing gaji resmi mosok darani korupsi. Lan ngukumi wong sing apik to. Lho nggih to, koruptor itu hanya setengah karena dia juga punya gaji nopo? Resmi. Sing gaji resmi korupsi nopo mboten? Mboten to. Sing sabetan nopo? Korupsi. Malah kula darani wong setengah pasar. Kaya kula kan darani aku dhewe setengah kiai. Maksudnya pokoke setengah-setengah itu normal. Lho itu istilah yang asli teng Quran ngoten nggih. Kelompok itu 3. Sampe hafal Quran istilah sabiqum bil khairati bi billah. Wa minhum muqtasid. Muqtasid wong sing tengah-tengah. Di sedengah. Mujahadan yo melok kok ngarep. Engko ana konser nggih napa? Wong sedengah, wong napa? Sedengah. Pas ngaji semangat ana konser nggih napa? Pas gue ilah kita gedek lho, orang musik bisa gedek. Keratane cantor saya iki repot. Jak wiridan kiai ini lah ilah kita gedek kok krungu musik iki napa? Kita. Ora kiai Salman masyaallah alhamdulillah sowan kiai lho ketemu pacare muni masyaallah. Lalu sing disebut ning Quran muk napa? Ana kene surat Tobat mengke juz 11 wonten wa aqaruna atarafu bi dzunubihim khalaqu amalan sholihan wa aqaruna apa sayya. Zaman akhir wong mesti ngoten, khalaqu amalan sholihan wa aqaruna apa sayya. Campur aduk antarane amal apik ambek amal Apa campur aduk? Kok sampai ngene wong saleh-saleh. Donatur sapa zaman gempa, wong Amerika, wong blok sing roh to. Mbok bogo iki sing roh iso. Paham ya? Semua dilewati ngoten mawon kabeh oleh pangeran ana wis bar. Boten kula niku setuju mek teori kula yang masalah niku kudu jelas. Khalaqu amalan sholihan wa akharana sayya. Terusane ayat itu memberi harapan aqallu ayatuba napa alaihi. Muga-muga tetap diparingi tobat. Kenapa Tuhan cerita tetap diparingi tobat? Mergo nak apik ditulis 10. Nak elek ditulis sito. Berarti nak kowe ngamalan 50 iku apik, 50 ping 10 500. Sing 50 elek tetep elek, berarti 500 banding 50. Paham ya? Jadi skore cek apik. Lha ribut, macam ngoten. Paham? Nyatane artis-artis kathah ora sing tuwek tobat. Itu tobatnya itu tenanan. Kalau namung cerita supaya sampean tidak punya tradisi suudzon mbek wong mukmin, suudzon mbek iman. Nggih, suudzon mbek napa? Iman iki penting. Pun ngandel kuwi. Kulo bolak-balik ngelingno para kiai, nggih teng awak kula piyambak. Kowe dadi kiai mulai bayek nganti mati, iku urung mesti iso ngislamno wong. Kadang ana cah mahasiswa salah pacaran yo wong Kristen malah iso ngislamno. Wong pacaran salah ta salah? Salah. Tapi ya akeh bocah mahasiswa pacaran pacare masuk Islam. Padahal kene sing nyai puluhan tahun ora tau ngislamno wong. Wong pangeran mbok warai. Kalau balik, kue nyai 10 tahun, ngurung mesti duwe skor, duwe reputasi ngislamno. Ana bocah pacaran keliru, pacaran keliru. Paham ya? Kadang iso ngislamno pacaran. Mulane ya dimaya sak kanjeng Nabi wong oleh salah kamnal amri seun. Ayatu ba'alihim au yu'ad. Itu banyak kasus-kasus begitu. Wasi kuwi isane tobat malah sak usik mateni saya nopo. Mulane kita saleh, hubungan kita mbek pengiran pun ngandel kula. Sampeyan saleh ora usah kecewa. Kita saleh mergo golek ridane Allah. Ora usah kowe banding-bandingno wong liya. Nah ngono ora enak sing nakal Gus mbok terus tobat. Wis tau nakal tetep tobat. Aku saleh kok ora gedon kesel. Oh saleh kok kesel. Saleh kok nyesal. Saleh kan apa? Nyesal. Ora usah nyesal. Tapi yo Allah tetap kei hak tobat, napa tobaté tiang-tiang sing do sing. Kok kula utang jasa tenan. Ambek soleh-soleh sing ngeten iki sing setengah dolen. Napa malih tak mangke Islam wonten teng Jerman nggih baru kaya mahasiswa sing kuliah teng Jerman, teng Amerika, teng Australia. Iku ora yo Islamis tambah mahasiswa, tapi imane do ora ilang. Mergo do gawa napa? Islam. Teng pedalaman Irian Jaya, kok sing gawa Islam yo trimo dokter ugas.
Islam mau iso sholat tok macane Fatihah bener Bu. Tapi nyatane ya tetep Islam juga temudi. Mulane ngendikane hikam sing aran hikam. Umpama imane wong mukmin iku ditimbang, imane tok ora usah saleh. Imane tok ora usah napa? Saleh. Iku wis ndadekno nure padha mek langit bumi. Mulane Nabi ngendikan somben syafaat kuwi kanggo wong sing fi qalbihi misqalu habbati khardalin min iman. Mulane sakniki ketok bener dhewe Nabi napa somben termasuk sing tak syafaati wong sing ning atine muk sakwiji sawi misqalu habbati khardalin. Nanti kira berhasil syafaatku itu berhak kanggo wong sing ning atine muk ana biji cilik sangka napa? Iman. Mergo iman iki penting. Wes sampean saiki tak takoni. Niki ben sampean percaya mbek teori iki. Ning terminal misalnya wong ora salat kabeh, tapi Islam kabeh ora salat kabeh. Sebagian misalnya wong nakal lonceng. Kowe wani salat ning terminal lu baru kayak Islam. Artinya begini, mereka meskipun orang nakal, orang salat itu gak janggal. Pancen Islam ngomong salat, cuma aku urung. Jadi kowe pede salat mergo yakin, nek ngomong sing nakal iki nek soal salat ra masalah kowe yakin. Coba kalau mereka itu orang-orang sing ora duwe iman, nek wong salat disadui. Paham ya? Mulane ning gone Quran ana masalah kafir diterusno wa saddu an sabilillah. Niku sirine kenapa orang-orang kafir itu dianggap wa saddu an sabilillah yang menghalangi karena orang yang punya iman tentu tidak akan menghalangi an sabilillah meskipun dia sendiri tidak sholat. Jadi saya alhamdulillah teng Australia, teng Inggris, teng putih-putih bawaannya mahasiswa peneliti. Niku Islam tentu termasuk teng Swedia. Swedia wonten Islam kebenaran sing rono mahasiswa Ahmadiyah. Dadi teng Swedia anak-anak Islam napa? Ahmadiyah. Untung ra ning Indonesia agak kena SKB. Mboten kena napa? Tapi Islam teng Swedia niku sing digawa dalan napa? Ahmadiyah. Mboten kena SKB untung mriku. Orang kena surat keputusan apa? Ya lumayan pokok Islam urutane. Wong sahabate Ahmadiyah kan telu to. Jadi kan dikurangi sitok kan bar sebenarnya. Mun kau teruskan ini. Inna ma sedekah lan sine sedekah lil fuqara. Iku kedue pira-pira wong sing fakir. Ai zakawatu tegese te pira-pira zakat masrufatun iku den kena lil fuqara. Alladzina rupane wong akeh lae siduna kang ora metu iso fuqara. Mak ing perkara ya kok kang tumiba apa mawaki ane ben kecukupan min kifayatin saking kecukupane fuqara. Wa masakin lan pira-pira miskin alladzina rupane wong akeh lae siduna kang ora metu iso masakin mak ing perkara yakti kang nyukupi apa mah ing masakin. Wal amilina alaiha lan panitia alaiha ngatas zakat iso takut minjab ben saking wong sing tukang narik wa qasimin lan tukang bagi wa katibin lan tukang nulis wa hasirin lan tukang koordinasi tukang giring lan tukang corotan iki tukang koordinasi wal muallafati qulubum lan wong sing ijek perlu dirayu di seneng-seneng atine supaya liuslimu supaya Islam sapa muallafat di zakat dikene Cina kok nek menawa bar di zakat gelem napa Islam tapi nek dianggap nanya ya malah ruwet. Au yak buta supaya tetap apa Islamu Islame mu'alafah kados wae sing dilampaikan Nabi senenge Kanjeng Nabi perkara dikai duwe yo kudu dikai ben seneng terus nah seneng terus ben Islam terus au yusri malto supaya Islam sapa muzaro sapa mitrane wong jadi misalnya ngeten dene tokoh berpengaruh misalnya ketua suku ning Irian Jaya tak kei duwe agar ketua sukune Islam mak liyane kados apa Islami jenenge awis lima napa? Nudara. Utawa awya zubu anil muslimin. Bener. Nek fikih kan mboten enten. Iki macam hukum tafsir. Utawa fungsine wong iku ngantisipasi utawa dadi keamanane wong Islam. Jadi oleh zakat ning preman iki, timbang rusak wong Islam atau suap ben ra rusak napa? Islam. Awya zubu anil muslimin. Misalnya sampai di Jakarta, gak apa-apa, ono sing terkenal preman sopo, di Hercules, di sopo, ono zakati, ben gak rusak apa. Jadi gitu kan, wonten napa keterangane ya gubu anil muslimin atau orang-orang yang fungsine iku nglindungi wong Islam. Niku nak zaman Sayyidina Abidin niku maknane preman. Maknane napa? Preman. Di angsal zakat dikene preman angsal, ben ora ganggu wong Islam. Kulo ora rasane tenan. Kulo nu teng omah, sakniki niku sering ngekeki dhuwit preman. Nggih kadang dilori nggih tiyang. Gus preman mbok kei dhuwit.
Aku iku kiai, di santri putri, di santri macam-macam. Ya akibatnya enak. Bocah-bocah putri sing santri kula mboten diganggu. Mboten napa? Diganggu. Jadi paham ini wonten keterangane saking kitab ya. Oleh zakat teng preman, niate cara niki jaga stabilitas. Jenenge awya zudu anil muslim. Jadi bener-bener salah kaprah. Jadi angsal zakat tenggene wong ben Islam, utawa Islamik ben tetep, utawa awis lima nudara uhum, utawa dianggap engko iso nggo pengaruh teng Islam, utawa wong-wong sing iso ngamanno Islam. Sale kasus preman itu gampang. Sale sampean duwe pondok, kadang santrimu teko dalu-dalu. Ning perapatan kan biasanya akeh wong nakal-nakal. Itu kalau hubungan dengan kiainya baik secara sosial, kan nanti secara sosial pula dia tidak mengganggu sana. Itu dulu yang dilakukan putune Kanjeng Nabi. Saya sinten Zainal Abidin. Saya Zainal Abidin dulu itu senang sedekah mbek tiang-tiang penyair. Padahal penyair ya tukang kaspo, tukang bladus. Jenenge penyair tukang nopo? Itu ketika ditanya, "Ya Sayyid Zainal Abidin, kenapa orang-orang kayak gitu kamu kasih uang?" Dawuh Sayyid Zainal Abidin, "Wa khairul mal ma'u qiyadil arab." Yes, wa khairul mal ma'u qiyadil arab. Api-api dhuwit sing nggo jaga gengsi, jaga harga. Penyair iku nak ra mbok kei dhuwit, engko darani sujud iku yo nglati tekel. Tapi berhubung tidak kei dhuwit iso melem sujud. Betapa indahnya pemandangan itu ketika melihat orang-orang merunduk kepada Tuhannya. Padahal dicek ngomong wong-wong karepe piye, tekel dikeleh. Lho ini kalau kita tenang, ini termasuk pinter, Imam Suyuti termasuk pinter, memasukkan oleh zakat au yajudu anil muslimin. Jadi boleh sama khulafa boleh. Khulafa itu mitra. Misalnya begini ya, yang kayak kasus Palestina itu. Palestina itu kan ngadepi Israel. Israel mitranya Amerika. Maka Palestina zaman Yasir Arafat mitraan sama Uni Eropa. Berarti kan secara teori keuangan Palestina misalnya kan sering untuk menjamu tamu-tamu dari Eropa. Padahal mereka jelas kafir. Tapi karena Palestina dekat dengan Eropa, Israel tidak bisa sewenang-wenang. Karena ada mitra non-Muslim yang juga kuat. Paham ya? Itu berarti kan fungsi menjamu orang Eropa yang kafir, tapi demi mengamankan orang Islam. Itu jenis awal zubu anil apa? Muslimin. Jelas ya, satu samangnya masalah zakat fleksibel. Tapi masalahnya jumlah duit itu jumlah zakat mesti ide. Bagian tangganya toh kan? Iku sing lagi kasih do kabeh. Buatan tapi ini jelas nih kan jelas ya. Lius limu gitu nih tunggal. Lius limu sesuai Islam. Ayat buta Islam muhum kalih ya. Ayat lima nudaro uhum tiga. Ayat zubu anil muslimin. Itu termasuk kasus Palestina lah, kasus Palestina itu kan karena Israel temannya Amerika, orang Palestina itu dulu zaman Arafat temannya Uni Eropa. Kasus Irak sekarang koalisi dengan Amerika. Iran karena mengkayakan uranium dekat dengan Rusia. Nah, sekarang misalnya keuangan Iran itu kan sering digojamu tamu dari Rusia. Tapi karena dekat dengan Rusia, Amerika tidak bisa nah, itu yang masuk awal zubu anil muslimin. Paham ya? Awal zubu napa? Anil muslimin. Niki jelas lagi. Mana pentingnya ngaji gini gitu. Ilmu sing aneh-aneh benrok kotok nemen-nemen. Betul ya. Lho kula maca lho kitabe boten kula lho. Niku wonten kitab iki terus liyas limu awal zubu napa? Islamuhum awal musliman napa? Nuzarohum awal zubu napa? Ada muslimin. Aksa menutai bentuk mu'alaf ayu macam-macam. Wal awal wal akhir layu toyani al yauma inda safi. Bergol ijil Islam. Berarti nak durunge ana ijil Islam diangsal. Bihilafil akhirah ini. Kelawan berbadane akhir loro. Ayu toyani mongko den paringi sapa akhirane ala rasul. Wa firqab lan ing dalem memperdekakan budak fakir rikop ilmu katabin wal ghaminu wong sing akeh utange ahli den. Tegese wong sing akeh utange perlu dizakati. Syaratnya ini saja nu digo maksiatin. Ora utang sing digo selingkuh, niku ora usah dizakati. Aut abu tawa wis tobat, tapi nek duwe tobat ya oleh dizakati.
Bar tobat wis kere wali talagum napa? Wafaun lan ora-ora kudu wong akeh wafaun tapi sing dienggo bayar. Utawa aul islahi zatil baini utawa dene utang krana dadi juru jamin. Niku termasuk oleh napa? Jadi Yusuf kalah oleh dizakati mergo tukang gawe napa? Walau agnia senajan to wong napa? Juga. Jadi tukang pendamai niku senajan to juga antal napa? Dizakati. Padahal tukang tukaran wong marah. Wong satu gampang nopo? Tukang. Wong ra duwe gampang emosi. Jadi berarti ngeten sing tukaran bisa kasih atas sama melarat. Sing misah sugela ya apa? Bisa kasih ini. Auli islahi dzatil baini walau agniya senajan wong nopo? Sugih. Wa fi sabilillah wong sing berjuang alqa mina bidia sing berjuang tenanan liman lafe lagum sing ra digaji walau agnia. Dan contoh juga, mulane tengah adat Jawa pinter. Kiai-kiai juga lah untuk napa? Zakat. Yo gelem hukume mbok. Wis jelas mah pancen angsal mergo walau napa? Agnia. Jadi wong sing fungsine jihad wis senajan juga angsal napa? Nampa zakat. Ya asal mentolo napa beras 3 kilo. Wa prisabil lan wong sing ning tengah dalan musafir. Ayo wong kote tegese wong sing kentean sangu fi safari. Ora sekedar musafir, mosok lunga nggo BNB bisa kati. Faridotan utawi kelawan dadi ketentuan nusika fisil muqaddar. Ote zakat kabeh ku diwajibno minawa apa alimun fi khalqi hakimun dadi bijak sunni. Fala disu mung ora ana apa surga nasaruna zakat liwiri haula. Wala manusia tenan ora berak apa nyegah siji kelompok minum saking samania. Ida wujidan alikane den bedhe sapa simpul. Vaksin wal imam membagi zakat sapa imam alim ala tawa ing atase pote. Niki kula terangno terutama teng adat NU, adat santri kadang salah. Zakat niku kesunatane dikekno imam. Niki rungokno. Zakat iku saene ora isah mbok kekno wong melarat langsung. Nak saged rungokno malih. Kesunatane zakat ku apik liwat panitia masjid. Jadi nak dikekno langsung ora pati sunat, ora pati napa? Kesunatane zakat nak saged sukane panitia masjid utawi imam. Sebab niku termasuk amilin, termasuk napa? Amilin. Niku ngendikane ulama-ulama termasuk Yusuf Qardawi. Ben sing nampa iku ora jelas sing ngekeki sehingga harga dirinya terjaga. Gampangane penerima rapati ngrasa utang jasa. Zakat itu senajan to wajib, sing nampa ora tetep matur nuwun eling terus. Paham ya? Lah ben rapati matur nuwun niku didakok ning masjid kan gak jelas wae sapa. Kan saged mawon to misale rugen tak urip-uripe nenengan mbek Mustofa. Mustofa kere wong didakati musuhe tersinggung. Paham ya? Sebab itu kesunatane zakat dibagi imam to amil. Ben penerima ora utang jasa mbek pemberi. Niku ngendikane ulama-ulama boten kula. Mulane ana amilin. Jadi dia paham ya, terus kesunatane zakat ku nak saged dilebur dulu, ini tidak disitok riyen teng masjid. Ben pihak penerima tidak nemen-nemen matur nuwune, berapa sing ngrasa utang napa? Angsal. Kula nu ambil zakat separuh tak sukakno teng masjid, separuh tak kena langsung. Mergo nak sing akrab tenan misale cah dalem ndoro nang adat kiai cah dalem iku gak dikena langsung malah tersinggung. Dadi wong macam-macam, ora dikena langsung tersinggung, ora nek ora malah napa? Ngadepi wong akeh macam-macam. Nggih lho kados santri nek dikeki kiai langsung kan seneng. Tapi nek dikeki wong rapati salat. Sing kados ning kampung kan katane ngoten, santri salat rapati di dhuwit. Sing rapati salat bengak-bengok ning dalan dhuwit. Lah iki wong rapati salat zakati mbek sing tukang salat. Iku sama napa sama? Ya padha. Sing katokan cekak pegawai bank juga zakat. Sing amen brukut kere untuk zakat. Lho nek langsung ra sakit. Wong katokan cekak blodor zakati wong jilbab sakit apa boten? Sakit paham ya? Mulane kesunatane ngendikane ulama biar psikologi itu tidak ada, kesunatane zakat semuanya dikasihkan panitia. Biar para mustahik menerimanya dari panitia, berarti kan boten ketok pemberinya itu, paham ya? Pemberinya juga tidak bisa besar kepala.
Mergo kejadiannya sering ngoten, misalnya wonten tiyang nasional, biasa pakaian blodor, sugih. Lha zakat gelem. Dan sing larat misalnya santri soleh. Imam masjid lunak-lunak dicegat ning dalan, "Mbah nyuwun sewu, Mbah niki zakate." Kan disahake, napa? Sah. Mulane Sukordowi termasuk pengarang spesifik tentang zakat dengan karya terkenal Fiqhul Zakat. Itu kan panduannya dipakai basis Jakarta. Nggih, sinten zaman era sinten? Sutioso. Niku memberi saran ketika mensarai wal amil alaiha, sebaiknya para muzaki itu dikasihkan apa? Panitia supaya penerima tidak terganggu harga diri. Kok sering kasusnya ngoten niku. Mustahike wong saleh, sing wajib zakat ora pati saleh. Ayo sakake to nek nampa wong saleh, tangane ning ngisor, sing ora pati saleh. Niku. Ayo malah mulane pentingnya napa wal amilina alaiha. Jadi dibutuhkan panitia itu selain efektivitas dan koordinasi juga menjaga harga napa? Harga diri. Fayak simwal imam. Lah ini kita beri keterangannya kan jelas. Fayak simwal imam bukan muzaki ya. Yang beri takbirin fayak simwal imam. Mongko bagi ya ing zakat sapa alimamu napa? Imam. Jadi tidak muzaki tapi napa? Imam, atau kalau imam kan tidak mungkin, berarti panitia. Imam loh, fayak singwal imam alaihim alat sama. Walau lan iku berhak ke imam tasdiru bagi ahad disinci utawi ngakehno bagian individu bagian ala batin. Wa fatat lan maidaya wa alamulamu ditasdiqroki afrodi. Sing wajibe ngratani personale mustahiqu zakat. Lakin la wajib tetapi ora wajib ala saibil mal. Apa tasbih ala saibil mal idza qasama alkani bagi saibil mal usri krana angele ikilah istiqra. Balyaki balik cukup kok itu salah satu ngekei wong telu mingkuli sinfin. Jadi minimal setiap kelompok ada 3 yang mewakili. Walakil lan ora cukup podunah sak sore salah